ayo nyanyung siji nyambung silaturahmi ya loro nyambung petung oh ngono ya karo sapa karo keluarga agung ingkang mapan ana ing Kuniran ya Purwosari Bojonegoro heeh kok sampeyan ngendika siji nyambung silaturahmi loro nyambung petung utawa nyambung rembug kuwi karepmu piye kanggo panjenengane Bapak Haji Sumadin sak keluarga wekasane manggih raharja wilujeng ing sambikala pinaringan bagas kewarasan sehat walafiat sukses nyambut gawene sehat awake dawa umure lancar rezekine slamet dunyane slamet akhirate Allahumma amin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina yuk sedaya waranggana jumeneng ana sing ngisor ana sing dhuwur benara untel-untelan Capek
sedayanipun slamet keluarga Mbah Madrim, slamet para warga Kuniran. Amin. Rukun Islam Saramban ya. Sak ngertiku karyane Abah Entus ya. Rukun Islam cacahe ana 5 kapindho ngeni salat kaping 3 retemi alesakan syarate lamun cukup kenali Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Ya, gimana orang keliru sing terakhir rukun Islam iki karyane Abah Entus Susmono gurune awake dhewe Tegal ya kakange Mas Tono. Ayo kanca ning gisik gembira lerap-lerap Ambiya numpak rawulan ing dina Minggu hari Sabtu anak raune wis ana ya ya pinula ora jemu-jemu karo mesem guyu ilangane rasa luka apinya
dia numpak perahu layar ing dina minggu hari wisata alam praune wis ana nyanyu nyanyu pira ora jemu-jemu karo wis guyu ilangake solo Luar biasa. Sun dalu Cak Dodo. Nggih, wilujeng dalu macange Mbak Limbuk, Nggih, Pak Kangko. nggih. Dangu mboten panggih jenengan. Domonge kok Mas, nganti aku ki sampean ki tak gawa tekan ngimpi lho Mas. Kapan iso ketemu Cak Dodok malih? Alhamdulillah mergo timbalane Pak Haji Madrim dalu menika saged pinanggih jenengan. Ya alhamdulillah matur sembah nuwun Pak Haji Madrim, jenengan pun ngesakne kula. Kok untuk pisan kok ya wis nangis. Jenengan mboten nanggap kula dalu niki benjing kula bayar cicilan mekar piye. Mangkane kuwi to dadi wong iku sing apik, sing lendeh, Syukur. neriman, aja sok tukar padu. Kula niki pun riman, pun lendek, saking lendek kula nakeni ilmune kan kula nderekke Mas Tono. Ilmune apa? Ilmu tanah, Pak. Oh, ilmu tanah piye? Tanah itu diinjak apapun bagaimanapun tapi tetap spirit for the fly. Waduh. Ngoten lho, Pak. Apa basa apa kuwi? Inggris, Pak. Oh, lah wong atas wong tengah mam tengah alas ngono kok dadi. Mboten napa-napa Pak, senajan manganku jamur karo untung mboten napa-napa Pak Haji. Penting kan kula seneng dalu niki. Matur nuwun Pak Haji nggih. Jenengan nek pun nyawar. Kula nek dereng. Kok ya roh lek ngono. Dalem lah wong kula ningali streaming lho. Kaestu wau teng lebet alhamdulillah panggih kalih Pak Haji Madrim niku luar biasa kebanggaan kagem kula Pak. Terus bola mengi candi kuwi. Nggih niki terus pesenane jenengan kon golek kanca tolak pagebluk tikus. Iki nyatane pun kula betakne lho Pak Haji. Omong to Mas, omong to. Rene kok rene omonge blas iki piye to? Aku iban serep lho, Ru. Ban serep piye? Lah kowe kepisah karo kono aku gembuk. Apane lho Mas ora ngono kok iki Aku wedi aku. Wedi nyapa? Dalang ki walah bengak-bengok kerenge ra kaprah. Lho, iki ora iso menempatkan diri ya kowe. Aku wedi. Pak Dalang Kangko niki pun kondang kalau kon niki wengane TikTok niku mboten salah follower 200.000 nggih Pak nggih. Leres nggih. 200.000 wengenane FYP gara-gara ngencepno wayang gak kuat jabut. Wayang apa? Nggih. Wayang buta godhe ning ngantek teko penuwun ngoten lho. Lah sampean kok ya roh to. Aku lho mengikuti jenengan. Ngono. Sik iki sapa to Mas iki kok nuwun sewu kok wajahe kaya tikus ketulup. Lho. Ampun ngoten jenengan. Piye? Ha niki salah satu dagelan sing 40% mirip garangan nggih niki. Mirip garangan. Kok garangan aku kangen lho Ha asline. lagi apa lho kok kangen lagi metu kok kongan wong lagi petuk ning kono lho kok iso Lah, niki iya kok. paring asma Cak Kampret. Kok kampret. Sih. Kleru ya. Kleru piye? Asistene Pak Kangko Mas Doni iki cak komper. Sakoper. Nggih, wong WA wengenane terus pasangane Mas Dodo sing anyar niku lho Mas, Cak komper ngoten lho. Kok ora gelem kompar kampir pisan kok iso. Nggih. Ngapuntene Pak Haji nggih. Nggih, ngapunten Mbak Haji. Nggih, monggo nggih. Jenengan lek pun sorote tajem ngoten kula rasane ndredeg ngoten lho. Lho iki Pak Haji, Pak Matrip. Pak Haji Madri. Wah, Pak Haji duwe, Pak. Alah yo apa kok tak tapuk lho. Niki nggih asli putra daerah Bojonegoro. Bojonegoro nggih. Nggih, asli daleme ngrao. Nggih. Nikahe angsal kali sumber terus sakniki ngontrak teng Bonerjo. Wis ora samuni ngontrak, minggat ngono ae lho. Lho aku ya apa anake to Mas Koso. Iya iya. Mulane mbok yo nyuwun sewu pitepangan kalih Pak Kangko piyambak. Aku wedi. Wedi nyapa? Koreng wonge. Ora kereng. Koreng. Terus ngendikane Pak Kangko ngoten niku, keras tapi wong iki nek A yo A nek B yo B. Ngoten lho. Oh ngono. Aku wedi-wedi. Ndang ngomong. Heeh. Halo, Bro. Halo. Halo Bro tak tapuk lho kowe iki. Lah piye to? Lah piye to? Lho ngene lho Mas nyuwun sewu Pak. Contonono Cak Do. Nyuwun sewu Pak Kangkot. Nggih, pripun? Dangu mboten panggih jenengan alhamdulillah nggih Pak.
Nggih. Nyambung silaturahmi kagem panjenengan kalih kula. Leres. Nggih, dalu niki ditimbali mriki nggih matur sembah nuwun. Nggih. Lah nggih ngoten to nggih. Leres saestu. Kados Pak Haji Madrim kalih Mas Tono niki Nggih. luar biasa nguri-nguri kabudayan, remen kalih kabudayan. Nggih. Khususnya ringgitan. Leres, Lah leres. ngoten penak ngono to, Mas. Anu pretan. Apa? Hah? Piye? Pak. Endi? Pak Kangko menangan. Ya apa-apa kok Pak Kangko menangan lho. Aku wedi tenan kok. Ditenan piye wong padha-padha mangan segone lho sampean ki ya wong kok iso Nek berbicara itu harus keras, tegas, piye caranya supaya iso menghipnotis para pemirsa semua. Nah. Supaya bicara kita itu didengarkan. gitu loh. didengarkan. Ora kaya kowe wong bojomu dhewe ra percaya mbek kowe kok. Lah rajung Iki nyuwun sewu Pak, mboten buka wadi. Pripun, Cak? Nggih, sewu Pak Haji Madrim nggih. Ah. piye neh. Kono matur ngapunten nggih. Niki ketingale cilik, Pak. Hah? Ning niki senengane rubah rabi, Pak. Lho. Lah niki bojo pun ping 3 lho niki. Padha. Lho, kang sinten jenengan? Padha. Pak Kangko kok gak wedi ta ya? Kene wis bintang 3 kok Wakapolri lho kene. Wakapolri apa? Lah rabi ping 3 ya Mas. Ya Mas. Kuwi anak jabatan, kowe ora bintang 3 wong kowe rabimu ping 3 ngono lho. Lah nek sebabe aku rabi ping 3 kok. Sebabe apa? Lho ora roe bojoku tak pegat sing pertama. Ya nyapa? Lagi sekolah dhuwur pengen teko torpi sambar bledek. Dhuwur bongko. Lho, Tak ganti bojomu sing pertama sambar bledek. sambar bledek. Mas. Mati. Mati, Pak. Terus Mati. kedua, Digawa wong. Bojo sing nomor 2 piye? Digawa wong. Oh, sukses. Sukses. Wis sing nggawa aku. Layak man iki. Layak man anakku nomor loro kan ndase kaya kono. Ndasmu dhewe kuwi kok iso ndaseno. Berarti sing nomor 2 Digawa wong, dhuwur kudung ngisor kedung. apa kuwi? Dhuwur brukut ngisor mawut. Alah lambemu tak tapuk kowe iki kok iso. Begenten. Begenggek. Oh iya. Dibasakne nggih. dibasakne. Basake apik. Sing ketiga, sing nomor ketiga. telu, Mas. Alhamdulillah keluarga sakinah mawaddah warahmah fid dunya wal akhirah. Oh, tangga dhewe engko nek aku macem-macem. Jadi maratuamu yo ndelok rene. Ndelok maratuwa kok. Lah ndi maratuamu? Mbah lek joe mbah ning ndi meng. Lek jon ndasmu kok kapok lho iki lho. Karo maratuamu, para maratuwa sing apik. Nggih, Pak, nderek tetep angaka Pak Kangko nggih. Astagfirullah. Ada Pak. Ya Mas Kangko, kula nate ndageli Pak Kangko lho. Kapan? Lho, pripun jenengan teng Karanganyar nika? Karanganyar. Nggih, mbok yo lali. Oh, Jenengan nika ta? utuh. Jenengan sing gak lucu belas lho. Ora lucu kok sombong lho kowe iki mbok ya sing apik sing becik. Lagi nyapo. Ayo kalau Pak Kangko ki dalang kondang sing apik ngono lho. Kuwi dalange dudu aku, dudu anom dujo kanggo aku nggo. Lah sinten? Enek. Anom Dwi- Anom. Anom Dwiko. Oh, Anom Dwiko. Enak ya Pak, anu Enak. dalang Anom Dwiko. Enek. Saiki iki sing melu-melu aku akeh nganggo jeneng Anom Dwiko, Anom Dwijos, Anom Dwigok kuwi ya enek. Dadi komplit to mriko. Enak ya siji ki enak dalang kene jenenge Anom Dwi Astuti iki enak kuwi. Lho wedok lho kuwi. Ayo wedok dalang wedok ya ora apa-apa to kok iso. Awakmu sing ngomongan ro aku gak wani ya. Lah nyapa lho? Somben nek awakmu wis laris aku aja mbok tinggal Alah ki opo lho kok selambemu kok iso. Wong ki basa bahasa. ngono Kados Pak Kangko niku nyuwun sewu bersyukur tanggapan pira-pira nek dilakoni insyaallah kok berkah ngono lho Mas. bersyukur. Bersyukur ngono. Iya. Awakmu ora gelem bersyukur kok iso. Wis bersyukur kok. Lah nek bersyukur nyapa kok rabi ping 3? Coba. Wi coba mbah nyoba kan anak pepatah bahasa Indonesia mengatakan Piye? jangan sampai terjerumus di lubang yang sama. Akhire Rabi ping 3 lubangnya beda-beda. tak tapuk lambemu iki kok iso. Wis ta aja ngono to. Niki Mas Kampret, Nggih, Pak. kula Mas Nggih. Kampret, kula kangen kali dodok niki, Pak. Nggih. Apa urusane kok kangen karo aku lho? Sajok awakmu bar ke pengadilan agama. Nyapa ke pengadilan agama? Lah jere pegatan karo kono. Lambimu kok rono kowe iki kok iso nyapa lho kok. Wis ta, wis karo aku lho. Walah aku mbok kae 350 nyang. Ora mboten Pak, mboten iki. Wis ta. Kowe aja gawe hoak iki sing streaming wakeh channel lho. Lah nyapa? Wah aku didarani tukang mangan dhuwit. Dadi korupsi. Lah Mboten iya. nate ngoten niku. Heeh. Niki kula buka biak entene sak menten nggih kula ndum ngoten Pak. Nggih. Parubrak kiwa tengen
bagi padha ngono ya. Bagi podo cuma mangke kula potong transport, bensin, klambi, blangkon. Langkon terus mulai nyeret. Bensin era kakak. Ini malam hari ini banyak yang menanti loh Cak Dodo. Dan Ada 2000 pasang mata lebih ya toh, yang ada di YouTube menantikan Cak Dodo karo Cak Kampret. Bagaimana kiprahnya di dunia perdagangan Indonesia. Guys, pokoknya kula nyuwun sewu nderek ngramekne napa niku seniman khususnya dagelan. Nggih. Mula niki kula gandeng ini kersane napa? Dagelan-dagelan sing baru itu bisa tumbuh lagi. Oh nggih nggih. Bisa ada muncul bibit-bibit baru, ngoten lho Pak. Lah, saiki aku pengen kelebihane Kampret nang nggon ngendi? Kelebihane utang, Pak. Niki utange mboten kathah. Walah ora karo-karuan piye? BRI karek pitu. Itu ya akeh lho, Cluk. Iya ya aku lagi kuwi lho BMT saiki sing tak seringi. BMT gini. Ya terus nyaurmu kapan? Yo engko nek tanggapan bar iki to, nek aku mbok kei 350 tapi ya Lah ki opo to aku kangen to. Lah kok iso ngono kok. Wis tak ayo bedekan piye? Ya lah ya opo lagi tua bedean bocah iki piye to jane? Kelebihane apa aku pengen ngerti. Wong saking asmanipun pun jelas to, Pak. Kampret. Kampret. Kowe iki lho malah piye? Wong iki ketok cilik kok metindhi-metindhi malah kaya ceremende. Wah, alah potongane kaya kudane lanyang-anyangen iki. Kowe iki sing ngejak aku lho, Mas, kok malah ngenyek aku. Lah nyapa nek bocah nek kene trimo mbokku gembukan. Sing nganggo gembukan lho sapa? Lah mbok ndoni ceremende. Lah kowe ngenyek aku kaya kudane lanyang-anyangen rumah samu kowe bagus dhewe to piye le? Ya Allah, terus Jek anyar kaya wis arep gel. lah iki ngene iki lho sing tak guwetingi ya ngene iki awake dhewe iki lagi sambung ngono lho. Wah, drum aspal ki jane ram tok. Drum aspal gundul mbang kowe kok kresek kobong. Kresek kok kobong ya dene wong lempit ngono ta. Nyatane ya ngono. Wong kampret dhewe niku artine pun elek to, Pak? Loh, kampret ki artine apa, Mas? Kam niku cuthik, pret niku entut. Kampret niku tegese cuthik entut. Biyo. Wis ora nek bagus-bagusé lah nek dodok wis jelas. Menawa nyuwun sewu sing mirsani wae ngrasani. Piye? Dodok kok saiki tambah ketok bagus kuning, kulite kok apik ya apa perawatan to ngono. Bayuh perawatan. Lah nyapa? Lah ngene perawatan. Nek kaya ndut ngene. Perawatan.